wong ayu tresnaku kinarya tombo ora kenjeng nyanyi malah kaya wong reman. Diat garwanipun Kakang ben go hiburan bae. Tak gandrunge ben kanggo hiburan. Engko double iki mbok 6 iki mbok tuwa. Ya ya. Mbah kersa nembang ya, Mbah. Baleni lintang asmara. Wong ayu tresnaku. Laris nang laris. Didongakno laris. Malah kaya bakul wedhus. Kinarya tombo susah Ijak. roning batinku. Senajan ngarungi banyu segara tresnaku ra bakal seno. Nembang ya, Mbak? Oke. Wes lho, Jek, bojomu sing nom ilang, Jek. apa tak gandrung malah minggat. Tenan lho. Aku tuh sampean iki. Iki jam piro? Yo tambah satu lagu Oh lagi iya, terus iya, kita pamit. monggo. Wis jamane yo bareng-bareng Sehat yo. selalu nggih, Mbah. Adem ayam seger nggih, Mbah. Monggo. Ini terkhusus buat keluarga besar Sohibul Hajat Bapak Subhan kalian Ibu Nahid, Mas Genje, tertamtu kathah kalepatan, kathah kekirangan awake dhewe nyuwun tumutring samudra pangaksama. Nyuwun pangapunten mugi ing sanes wekdal saged pinanggihan melih. Amin. Ya, diaturke tembang minangka panutupan sinarengan Yoga Laras. Wis jamane Yoga Laras epot-epot.
pamirsa matur sembah nuwun dalu punika bisa menika kata kalepatan kula nyuwun pangapunten. Matur sembah nuwun bapak-bapak ingkang saking Mapolsek ingkang saking Koramil matur sembah nuwun panjenenganipun. Wabil khusus agem keluarga ageng panjenengan Bapak Subekandhan Ibu Nahid sugeng dalu sugeng istirahat. Bila taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekali merdeka tetap merdeka. Epot, epot.